sore mumpo pada rembulan ni mumpo jembat kalangan ni sensura sura hi Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi washabbi ajmain amma ba'du. Nuhun sakjeng para adhim para ulama ingkang tansah dahatu kawula tuwa istighfaripun niki para sesepuh dalas pinis sepuh ingkang tansah pono ing pawamas lebdo ing pitutur niki kawula mulyakaken sagunging para tamu para legastoyo niki saking penderek temanten saking Candi Mulyo Dolopo kakung saputri ingkang tansah dahatuh kinurmatan sagunging palenggah ingkang tansah kawula mulyakaken perwani ngatur kawula wonten ngarsati kastoyo monggo kita sareng-sareng kawula derek gembil martikan ing panjenengan sedaya tansah ngunjukaken raos pujo dalah puji syukur wonten ngarsa dhateng ingkang bawikan niki Allah Subhanahu wa taala kanthi maos tahmid kawula dereken alhamdulillahi rabbil alamin kerenten wonten ing arek kalenggahan punika kita tansah pinaringan karajan kawula jenengan bagas waras sehat walafiat boten wonten aral setunggal punapa Igos kita sakit makempal dados tunggal niki wonten dalemipun Bapak Mas Kesi kanthi rahayu widodo kalis ing sambikala amin ya rabbal alamin rahmatullah wassalamu kita tetep kunjuk dumateng junjungan kita Nabi Agung Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang mugi-mugi kita tansah pikantuk syafaat mijing wonten ing yaumil kiamah amin ya rabbal alamin.